Cerneten iki pantes mboten? Oh. Pantes mboten, Bu? Loh, Mas manten malah ngudarasa. Nggih. Pantes, Mbak, kaya juru rias karo kendine ngono. Kendine. Yo ora, Mas. Dukun manten. Nanten ra pantes yo ora apa-apa, Mas. Aku tetep cinta kok, Mas. Alah lah, ora war mangan cinta. Lho piye to Mas, tresno kuwi sebaya pati lho Mas. Tenane. Tenan. Sebaya pati. Upama sampeyan arep ngejak aku nyemplung jurang ya aku melu ngono lho. Tenane lho. Tenan lho Mas, kok mosok ora percaya lho Mas. Upamane aku ki terus enek tengah dalan ketabrak ngono. Heeh, ketabrak. Lah iki malah ora kaya bebojoan iki. Lah piye? Kaya mbok karo anak iki. Ketenane ngene kok ya. Ada jadi anak tuh. Gak salah ya, buat nenek lo. Buat edan. Tapi ya toh. Terus tiga luwong. Tak cikok kema. Suster. Cepet gak. Gak. Gak piye lu? Ora ora ngon burine kok. Lah pane. Rodo ngarep emak jegadul-jegadul ngono. Enek apa-apane. Eh ra ketas iki enek nyuwuk gedek. Wis bubuk ya Le, saya. Oh. Oh. Ade lho. Apa kok mbok mama kita ora mbok dublake lho. Dijek bayi. Bayi ki untune kan nyerangak. Bayi kok untune yo entek-entoke kok. Entek-entoke terus mbok mamake mbok dublake aku. Ogah gilane. Ora deh. Ora sida ora sida wis. Iki kancan ana aku rene. Mas. Iya iya. Ayo bawa sik pelok nem. Masuk juga beni kalau sak cipru lo mau kena gue keri-keri iya kok cito porat dek oh cito porat orang tak aku no anu kok wis sopo gelem tak rapi nih terus kini rap gelem tak cawan no kok ya. Apa wedoan suara kabon mbok piye to saiki jare kon gelem sapa gelem tarapeni wah tanora jaluk bondo sandang pangan golek dhewe. Sandang pangan golek dhewe iki rasane lha terus sing openi aku sapa? Iki iki mbok menawa eneng ngono lho. Kok kowe sing ngetek kuwi. Kok mosok terus arep rabeni terus ndak apa? Kok saya tak bales sih cewek iki. Tak bales mbok dibales. Oh. Lah kowe ngono aku. Aku yo sakit duku to yo. Anakku kene kok balesmu. Aku yo ngene apa? Kene lho kon lambe. Kowe iki yo kon lambe. Anu. Lambeku kene. Kowe iso. Wis lambe. Iki ora lambe to ya. Aku maet paitono. Maet kok maet iki. Syukur kabok.
yen kalah tombo ono aku kesel pijet tono. Aku turu kelonono. Kene-kene mas. Wes to? Wes. Yen ngono aku rasudi. Yen ngono aku rasudi. Aku gak patut enek. Bawane karo aku madhepe rene. Wong lanang pecah tumindak udhemu dhewe mosok udel tok glinding ngono maksud e iki sanepan lho sak karep dhewe muga-muga ndang mutiara amin amin Allahumma amin. Oh dimutar-mutar ke malah amin. Ya amin, katibane ngalam dunya tambah dosa meneh. Sing nganti ngaga-aga yen ora dlondongmu busung matimu di selentak jaran ora mungkin kenek. Lha piye? Cilik. Tetep kena ngene. Wis rampung iki. Ya wis bawane kan ya ngene to iki ngampure. Andame anu. Apa ya lan? Pelok enam, pelok enam. Kuwi iki jan kowe wong ngomu tenanan to saiki. Piye to? Suwe ra kepethuk tambah stres ngono to kowe iki. Aku mikir lagune apa. Nek mau bunyi ya. Tim mau. Sesuk isih. Apa kuwi? Nanggap wong uleh-uleh. Nek kuwi ra nanggap iku wis pancen kudu ngono kok. Wong ilang. Sugatan dahar nggih katur para tamu wilujeng rahabi kanthi sekeca
sinambi nglaras kalipur saking prokonco sang kuryang waya-waya mangga katur. Atos mengke klebon orang-orang kon petengan neng kono ra ketok. Nggih, kecakaken. Wong ilang wis to, Mas? Wis. Oh,
Kagem impen sampun suwuk lumantasaripun Mbak Elia Sanjaya. Sembah nuwun pinarak lalenggahan. Nah,